jenengku Denis. Dan kene aku cerita gaya uripe arek enom sing jaman saiki. Arek enom jaman saiki ku paling drama pol. Serius. Kaya semisal patuk titik ngono ya. Terus dia ngomong ngene. Aduh, aku lara temen iki. Padahal ya mek kena AC titik. Cek tas iku malah. Terus pas nangis ngono ya, ambek mbok kocok. Terus sampe ngrungokno lagu galau. Iku rasanya kok ini MV Korea. Padahal Raina loh koyo kemarin liburan parkiran. Terus diet ala-ala. Aku ya tahu diet sing berhasil yo niat tok. Aku tau ngomong aku kancaku. Aku saiki ora sehat. Ngelakokno sorene aku tutup geprek level 4. Iku langsung keringetan rasanya kok ditagih utang. Terus ya, wong diet iku senengane ngakali. Yo, ngombe es teh sing legi tapi pesene sing jumbo, es teh jumbo. Terus ngomong ini, akeh es jadi kalori ini titik. Iya titik, iku kesadaranmu. Terus saiki basane arek enam saiki. Basane arek enam saiki ku koyo aneh-aneh ngono menurutku lho ya. Kok semisal gasken sapi cuan iku lho teko penting ya teko wong tuwa sih. Terus kalimat paling fleksibel yo perolah apa iku kalimat fleksibel iku yaiku anjir. Jelas seru setiap hari dia ngatain ya kata anjir iku kayak kurang ngono rek. Jadi enak mana tambahan kok semisal lagi seneng ngono ya. Anjir, sauran nang apa anjir. Terus narik dewe nangis. Anjir aku sama dia, aku pengen galau, aku pengen pos kayak kata-kata galau ngono anjir. Terus narik dewe ngamuk. Anjir monyet, sauran nang aku. Nah, si ngamuk ini. Terus narik dewe nyesel ngono ya. Mesti ngene. Anjir aku nyawa salah aku ngene tuku iki bla bla bla. Terus iku tanda bacanya itu arek sing berubah. Tapi atine ya tetep hancur. Mangan ning jowo cek ketok keren, kece. Berarti kan arek dhewe ku seneng nongkrong ning kafe, estetik. Terus tuku ngombe regane 20.000, longgo 5 jam. Colokan kafe ngene iki lho, arek dhewe sing kuasai. Terus nak bayar sok anggun. Wis tak bayare kene. Padahal ya ambek delok buka aplikasi dompet digital kudune itu kadone kurang. Terus ya iku apa tuh jenenge stroke iku yo duwo rek koyo skripsi. Padahal yo ini yo mek ngombe tok. Sing duwo iku yo utang. Terus baru ngono transportasi generasi saiki. Arek dhewe ku paling gaul ngenteni driver online. CT ngomong ini. Aku wis di depan, aku wis di ngarep. Terus pas arek dhewe metu, arek dhewe golek-golek. Di sing wong iki lho gak ono. Gak kok nopo sih? Gak ono sih ngarep kalau main wong iku dhewe. Terus ya pas apa iki jenenge numpak ojek. Arek dhewe ku epok-epok wani bonceng. Terus pas di tikungan ngene ya, arek dhewe ku langsung ngene. Bismillah, arek dhewe ku wedi salah. Terus baru ngono TikTok ambek konten. Nah iki. Saiki wong kabeh iku iso dadi terkenal. Asal joget titik ngono ya, iku langsung trending. Sedangkan aku ngono ya, joget-joget ngono kok trending apa sih? Yo komentare ku njawab ngene. Kok itu apa HP-nya miring, terus itu kameranya miring, bla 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 bla.
dulu sini sini. Terus misalnya rek dhewe posting story iki captionnya, aku lagi healing rek, aku neng kene rek, posisi neng kene rek. Padahal aslinya cek tasai metu 5 menit. Iku cek ngarepe Indomaret. Keluarga gak kalah absurd. Ibu iku hobine iku senengane banding-banding nang ambek tonggo. Misal iki. Iku modelan ta, sing A wis kerja, sing B wis mapan, sing C, D sing bakal iku. Terus aku jawab, Bu, bandingno aku mbek artis Korea sing Bu bandingno aku mbek artis Korea, cek aku pun merosot upload menisan. Lah terus baru ngono pas aku HP-an, wong tua aku langsung ngene. HP-an ae terus. Karena kebakaran tak sadar. Terus nak kebakarannya moro-moro muncul ya. Aku langsung digana mana? Kenapa kamu panik? Anjir renong. Mental health anak zaman saiki. Arek dhewe ku seneng ngomong. Arek dhewe ku butuh healing. Arek dhewe ku butuh nandi-nandi. Aku mau iki bosan bla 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 bla. Padahal arek dhewe iki healing iku versi kita iku koyo turu beduk plus ambek jajan. Tangi-tangi masalah itu ya cuma doa air, tapi yo jajannya sing entek. Tapi yo walaupun udah kayak dhewe iki penuh drama, utang ambek epok-epok setidaknya arek dhewe iku iso guyu. Matur suwun lho rek. Masih yo guyumu kurang puas, iku salah nambah uripmu duduk salahku. Oke, bye-bye.